Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan Rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Cak Syariat Islam. Assalamualaikum, Cak. Waalaikumsalam. Berada di Tegal Gondomayit, di Tegalnya. Nah, itu pemilik Tegalnya. Nah, beliau Pak Sugiono. Nah, ini Pak Sugi. Sugi itu kaya. Ono itu selalu ada. Selamat pagi lagi. Ini pemiliknya ini. Nah, kita ikuti dulu perjalanan brojol sapinya Cak Syariat di puncak Gunung Gondomayit. Uish. Oh, bekas telo. Masa ini kurang jero? Ah, ini kok nuruti. Kon gorene wis sapine. Aku kudu guyu malian. Nah, ini guludannya sangat tinggi, sahabat Kanyawara, dan dibongkar sama Cak Syariat ini. Nah, ini yang kiri. Sing menyusui sing dia. Loh, kono sing nyusui. Loh. Wis wonge sing nyusui. Oh, nyusu lek. Wah. Nah, ini suasananya Gunung Gondomayit. Ya. Sampai muni kretek. Rotok. Aduh, Rotok cow. ini kalau sapi yang tidak galau atau sapinya lari patah semua. Nah, itu saya dekatkan tuh biar dengar suaranya ya, sahabat Kanyawara ya. Eru wong jakalan. Wong jakalan jeru. Nah, itu jeragannya memantau itu, memantau kita. Nah, habis dikasih makan sama Pak Sugiono, langsung di Pulau Soro. Wonge. Lah sapine di sebelah. Ini loh, kerasnya tanah Pakel itu. Minim air, sahabat Kanyawara, di sini itu minim air. Hop, hop. Hop. Hop, cow. Oh, aduh. Wah. Ya. Aku lah delok lemah iki kaya eling semen boto kok ya. Iso. Atose kok semen boto. Iya lah. Wernae lak ngono ah. Klawu ya. Iya. Abang-abange opo ngono. Nggih, Pak, kaya semen boto zaman biyen lho, Pak ya. Dikepruki. Nggih. Lek ajenge bangun lak ngepruki semen, lak ngepruki boto. Hes. Nggih. Campur lolo. Heh. Oh, tidak telo ini. Ini bekas ketela ini, sahabat Kanyawara. Nah, itu. Oh. Karena ini dekat pangkalan udara, jadi banyak jalannya nih pesawat terbang. Ah, hilang udah. Jet tempur itu tadi. Hah? Yang di atas jet tempur, yang di sini belalang tempur. Monel tempur. Ha-ha. Ini sapi tempur. Oh, Lah, hasilnya sama istri Cak Syariat dibuat nempur. Nempur itu tuku beras aja. Iya toh. Her, he, he. Her. Waduh. Sampai koyo lantari lon. Brodole lho koyo Lah iya. koyo lantari lon. Aduh. Kok citane lantari ya? Heeh. Es. Sapi ini ora sambat, wonge balak-balik nekuk geger. Iya, balak-balik ngeluk geger, Pak. Heh. Her. Nah, kayak gini ini. Her. Pak Jumaan kon rene. Hei. Ya. Her, her. Nyilim iki ya. Tak ngobrol ambek juragane. Nah, jadi Hop, hop. Juragane ya mlebu pisan. Nah, ini yang punya lahan Pak Sugiono. Coba kita ngobrol-ngobrol sama beliaunya. Selamat pagi pagi. Ah, sebentar pagi. Pakai ini dulu pagi. Terus Oke. Oh, Pagi. Ini berapa luas pagi lahannya? Luasnya 2000. Oh. Pagi ini saya mau tanya. Ini kan zaman udah modern, udah maju kan. Iya. Nah, sampean tuh kok masih fanatik pakai bajak tradisional? Opo Pak? Kenapa? Pakai Kok masih pakai sapi? Sapi. Kok gak pakai mesin? Soalnya kalau pakai mesin itu tidak dalam, Oh gitu. Kurang jero, Pak. Kurang jero. Kurang jero. Paling kurang jero atau tidak dalam itu mempengaruhi tanaman enggak sih? Oke, kurang lumayan, Oh, kurang bagus Kurang bagus. tanamannya. Oh gitu. Kan kurang gembuk, Pak. Kurang gembu. Kurang mau. Ibarat anu ku malike gak nemen gitu apa? Nggih. Oh gitu. Soalnya kayak ngeten kan anu. Nggih. Tapi masih terlalu gembuk. Oh, ini mawur ya Mawur. Kalau anu karena dalam. Kalau nang lemah atos itu kan mandek. Oh. Pernah nggak Pak jenengan damel napa niku singkal mesin? Pernah nggak? Pernah. Oh. Niku. Di bawah itu. Di bawah itu. Oh. Terus kurang puas Kurang, sampean. kurang. Oh, makanya tetep Tadi tetap Pak Syariat. Pak Syariat dan kawan-kawan. Iya. Ngoten. Tetep Pak Syariat kan wis Langganan. Nggih. Oh, nggih. Kan pena. Ini bekas ketela kan? Bekas Telo. Lombok. Oh, Lombok. Dan telo. Oh. Kicae Lombok telo. Heeh. Oh. Pak, ngeten niki sekali garap nih. Oh, itu pesawatnya baru terbang Pesawatnya. itu. Masih rendah itu. Baru itu muncul dari situ. Nah, oh. Sekali garap tanah gini ini nanti berapa tanaman? Pinten pinten tanduran sing Dua, sampean? dua tanduran. Nopo? Lombok, Lombok terus telo. Niku telo. Oh. Niku tok. Jadi Kalau kalau nopo? Kalau telung tanaman Gak kuat. gak kuat. Oh, pupuknya nggak kuat ya. Hujannya habis. Oh, hujan. Hujannya habis. Oh, ngitung waktu hujan ya, Pak ya. Nggih. Berarti yang Ini kan sama mancake bulan 9 kan sudah mulai Mulai. Mulai hujan. Hujan. Berapa bulan, Pak, nanti butuh air Mulai itu? 3 bulan. Tapi 3 bulan butuh air. Bulan 11. Setelah itu udah tua ya tanduran, udah gak butuh air. Ora. Oh gitu. Jadi tanaman yang paling cocok di lahan pegunungan yang kering ini biasanya apa, Pak? Cabe, Cabe. Ini kalau bogong, bogong, telo. Telo. Oh. Kalau dulu ini daerah sini kan terkenal waluh, Pak, nggih. Nggih. Saniki kok mboten BPT telat. Oh. Tapi mane anu mboten nandur tiyang ngeten. Oh, saling ngeten, Pak. Waluh daerah mriki, Dengkol dan sekitarnya kan waluhe enak, Pak. Enak ageng. Selain ageng itu gurih manis ngoten lho, Pak. Soalnya kan wandel niku. Oh, terus mboten kathah toya nggih. Nggih, tapi lek tiga niku sae mawon lek waluh niku. Nah, kadar airnya kan rendah, jadi enak, Pak, ya. Enak. Terus sakniki niki kantun tiyang pinten, Pak, sing tasik nandur waluh? Mboten enten mun. Belas nggih. Nggih. Oh. Soalnya BPT mboten enten. Padahal sing ngono waluh ageng-ageng, Pak, Lek mriki. waluh nggih seneng iki lho. Kula ning tapi sepeda mboten saged tasikan. Oh, mboten Niku kuat ngangkute. Mikul kula. Oh. Lah nggih kok Nggih. terus Paling kathah iku mikul sedasa ngeten pun. Pun gak kuat wis. Pak, niku pun mulai tahun pinten nih, Pak, telase bibit waluh niku? Waduh, pikiran nggih 90-an nggih niku. Niku telas. Nggih telah pun. Oh. 2000 niku pun mboten Oh, mboten enten. enten. Tahun 2000 niku Nggih mboten enten pun. Oh. Soalnya lek mriki anu ah. Kait niku kan napa niku? Pari. Pari. Mungkin mari pari jagung. Oh, loh, Kali pari gogoh, Pak, singen. Lho nggih. Oh, niku. ngoten. Moro ngeten nggih. Pari niku anu, Tikus. Bot lek niku boten napa niku manuk. Manuk kalah kali manuk. Kalah kali manuk. Terus mboten nandur pari Nggih, malih ya? tiyang niku malih kapok. Oh. Lek jagung tasik, Pak, nggih? Nggih, lek jagung nggih. Enten lek jagung ya. Oke. Nggih, matur nuwun, Pak Giono, nggih. Nggih. Nah, demikian sahabat Kanyawara, video kita kali ini bersama Cak Syariat dan pemilik lahan Pak Giono. Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.